Pemimpin sing apik kuwi kudu kaya manuk, iso menahan diri, ngerti situasi dan keadaan, terus iso melahirkan generasi-generasi baru. Cerot bojo ya men iso ngene. Zaman kok saya susah ya men, golek duit angel, kerja angel, nah, sembarang rego iki mundak kabeh men. Lah nasib masyarakat kaya awake dhewe iki kok tambah ngenes, ora enek perubahan blas to men. Ya kuwi mergo sisteme Kang sing wis ruwet. Mergo apa Kang? Pemimpine padha korupsi, uripe padha mewah-mewah, bojone padha edon. Lah mosok enek pemimpin sing apik to men. Ya akeh pemimpin sing apik, jujur tenanan ngopeni rakyat, tapi ya ning luar negeri. Apa pemimpin luar negeri? Pemimpin awake dhewe iki lho men, ana apa ora? Ya mesti ana to. Kang, dadi pemimpin kuwi kudu duwe filosofi sing cerdas, Kang. Apa kuwi? Nek sampean Kang sing dadi pemimpin kudu duwe prinsip kaya kon. Saru to men. Gak ono basa liyane ngono apa piye? Gawe basa liyane lho men, sing luwih halus ngono. Gak ono ta? Ya wis, tak gantine bahasane nganggo basa manuk. Manuk. Manuk ki ngono. Sik to, rungono sik. Dadi pemimpin kuwi kudu duwe filosofi kaya manuk kuwi. Pemimpin sing apik kuwi Kang, ora tau menonjolkan diri. Saat dibutuhkan baru ngadeg ning ngarep dhewe. Iya ya men ya. Pemimpin iki nek lagi dibutuhne langsung ngadeg ya men. Iya Kang. Onik ngono ya men. Iya Kang. Iya, bener men. Iya ya men ya. Abare ngadeg undik. Terus piye men? Manukmu kuwi Kang. Kudu ngerti situasi dan kondisi. Kapan wayahe atos, kapan wayahe lemes. Kapan wayahe atos, kapan wayahe lemes. Nah, ngerti aku men. Angger bar metu lemes men. Rapat kesel ya. Terus Semen gak ono filosofi liyane to, kok manuk ae. Lah kaya piye ngono lho men. Ya kudu kaya manuk Kang. Pemimpin sing apik kuwi kudu kaya manuk, iso menahan diri, ngerti situasi dan keadaan, terus iso melahirkan generasi-generasi baru. Cerot bojo ya men iso ngene. Ceplos bener ya men. Iya ya men. Ya iso to Kang, manuk kuwi iso nyerang lawan, ya iso gawe nyaman lawan Kang. Prinsipe manuk kuwi Kang, biarpun terjadi gesekan di antara kedua belah pihak, tapi keduanya akhirnya juga bahagia Kang. Bener ya men. Terus Kang, dadi pemimpin kuwi kudu kaya manuk. Nak wis mencapai tujuan, mencapai target, ora gede ndase Kang. Terus tambah dingku. Melungker ya men. Iya ya men. Manuk. Urung tekan tujuane kaya. Wis teko tujuane kelepi. Kelepi. Kayak terong. Lemas. Iya ya men. Seandainya pemimpin ki ngerti filosofi kaya kon manuk Kang. Aku iki maksudnya
manuk. Lemas. Soale Kang, Eh, nah wis mencapai target, eh. kok isih ndangak, Penyakit. overdosis. Kakek jamu ya per